Korong bersedek narendro yak salahku kamil maling gembira ngalahake sesium metu Prabowo Dewan PP Kolo Dropak Tekorjo Dewaku Toko Tejo Mantriko Ngomong-ngomong dimimbalane pangadawa sinuwun nimbali kang abdi kula pun Tejo Mantri lan kowe mbelung nuwun wonten dawuh sinuwun nimbali kalian kula pun belum saraita oh terus lam-lamen tong-tong tuntumen jroning jantung wayangane Dewi Supraba ora bisa tak kipatake sangka pengangen-angenku Gandrung tadi Gandrung kalau sultan seluruh pokok masa kowe tak nambui kang dadi karepku rasaku ora bisa menep rasaku ora bisa tentrem lamun ora bisa urip bebarengan marang mantasaning widodari Dewi Supraba tiyang niku nek empun ketaman rasa birai niku akeh-akeh mung marang kaendaning rupa turna tunggak kaping penggayuh mila sedya pribadi mila nek pun kecantol kasmaran niku kedurus-durus patrape ngoten rumangsane gegayane urip niku mung siji dhateng tiyang kang ditresnani mila kata-kataipun manut ombak ing samudra tresna lali harapan niku lek wong gandrung sebabe napa jagat paningalih niku pun keblapak kegulung paningalih tresna mila lam-lamen keblapak sajroning gesanipun saben dinten Nur kowe biyen yo tau gandrung kok yo pripun lho kok bulung niku secine bulung kuwi gampang kan iya karo nalika aku gandeng ranteng rumpung marang calon bojoku jaluk apa tak turuti makin tak omah tak ngalas peman beri gasik luas semono bareng donyaku sukat ninggalke aku dan keparah lah wong sing ora ngawas diri iki kowe wong lanang ki wis kegulung rasa tresna wis lali daratan mulang namung cinta iku buta lho kan apa yo pancen kandhani yo Kowe itu cinta buta ora dilandhesi karo iman sing dhuwur wis ora mitung kuwi nek kanca nek dhuwur nek tangga katene kok dibajak
Golek dapurmu. Lek tresnane Kang Sinuwun Prabu Kala Pracana ora kaya dapurmu. Ah iya tau ngapake dhewe mau ngabdi kesek nek kok. Beda karo Kang Sinuwun sinau ning Samudana. Iya kok. Bener kang dadi ucapmu. Pitung dina kepungkur aku wis utusan Patih Segiputantra munggah ana ing Suralaya supaya boyong marang mantasaning Widodari minangka dadi catu kramanku ing negara Giling Wesika. Niku kenging mawon kenging tiyang gesang gagah gegayuhan niku kenging panjenengan kebarengan eling papakan apa jodoh katali mangsa kuwi apa niku seratan ingkang dipun puji dipun tindakaken dening para titah ngoten isine tulis piye kok isine seratan menika nyebataken bilih menawi dewa menika garwanipun kedah Aksari nggih Widodari. Nek raseksa menika garwanipun Raseksi. Nek satriya kaliyan Endang. Nek Marcuncara kaliyan Marcuncari, nek seniman kali Seniwati, nek dalang kali pegawai negeri lho niku. Kula bener dhewe. Sapa sing gelem karo dapurmu to? Rambut mulma telu ngono tak pernah. Bukan kaleng, bener badal saking sedaya seratan lho, badhe nampi Widodara saking jagat. Neng tumrape Prabu Kala Pracana ora ngono kok. Sapa sing gedhe labuh labe tumrape nusang basa negara. Kuwi bakal antuk nugroho. Ora kurang akeh patuladane senajan wujud raseksa aku sinawang kaya barungan kaya mengkene nanging apa isih kurang labuh labetku tumrape negara bangsa lan negara kok nuwun sewu paduka menika rak janma titah sak wantah ingkang dumados saking anasiring bumi saking hawa sekawan perkawis saring bumi geni banyu lan angin menika tesih kenging kasadan dening nepsu sekawan perkawis sewalikipun para widodari menika dumados saking bagan alus boten badhe saged kempang salamunipun Gusti mlangkul monggo sakderengipun dipun tindakaken dipun petang bathi lan tuhanipun gunjang ganjing langit kelak-kelak katon lir kinjang ngalis risang mawe gandrung saparang kabulu ber moyak baik apa najan rembukmu iku bener ning tumrape Prabu Kala Pracana ora tak tampa ning mung tak simpen jroning karyaku lakon iki dina ngiras pantes kanggo ndakar sepira kabeh maning uripku kok Patih Segiputantra wis tak upus munggah Suralaya mula kamiku aja ditegake tutut ana kanthi para wadya bala yang nganti ana bobol bala kelakon Susan Bawara Bali Dirodo Paripeksa Mantasaning Widodari kok aku lho niku nek wong elek-elek dening dheleke boten kene nggih monggo Paduka badhe teng indak boten sae yen mun kula emokaken kok paduka ndodro boten putra kok dipun sandang-sandang piyambak lho apa mangkat lho nek mangkat ngapa nek omah jane turu ya liwat lentok apa-apa entuk mung ngimpi ngimpi apa yang dalane ngimpi Allah ya ini
ngimpi gerak-gerak ning alun-alun kok tak suarane. Aku tak nak tugas atau biar menang. Pilih orang wajib bolos sama pilih posisi kamben. Sing atos balunge ulet kulite. Arek angin drungkap timpul. Singkong parang gajah dan gelatan bobayu. Munggah orang surah yang berebut pada hari subuh. Pokok, kenapa?
sang gonda wasratmu Om bilang hengsi di sekaring bawah lagi Sepipu tonto Patih sepipu tonto Kalau nok-nokner Wonten pengandika ingkang ngadhawuh Pukulun Indra merpeki anggen kula pepe wana repat kepanasan menapa saestu paring dawuh badhe ngulungaken mantasaning widodari Bathari Supraba menawi langkar mekaten ladhala katujengnu gegayuhanipun Gusti kula Prabu Kalapajurma aja gemendung kumalung kowe sekipu apa sing kurang cetha dawuh para dewa marang jeneng kita kulo kados pundi pulun apa sing kurang cetha dawuh para dewa marang jeneng kita lha inggih dipun aturaken menapa kados pundi menapa dewa wis paring dawuh mantasaning widodari ora bakal diparingake marang Kalapajurma awit iku titah saklantah lan manehe awujud diyu monggo mantasaning widodari iku awujud cahya ingkang hangasri ingkang satu minangka gatur rengganing kadewatan teka giniya ora cara mentah kowe wawana wani minangka dadi utusan sangka Trenggiling Wesi kula tak kandhane kanthi aris iki dina Bali Bali aja gawe geger ana ngarepan kepanasan ladala kula purun wangsul menawi sampun sesarengan mboyong Gusti kula Prabu garwanipun Gusti kula Prabu Kalapajurma Nana Windana kula mboten badhe uncap saking ngarepan kepanasan menawi Supraba mboten kumpul dipun paringaken papakan nampa pidana sangka susang bawana bali
kamu ngawit nafsi diskaring bawara lagi sekiputan orang saya ndilo malah saya ngasake marang kasudit biyane Yai Bathara Indra kendhang kapracundang yo aja ndadak kowe mau ngasake mau glengake marang parawiranmu kowe kuat nampani geni sejati sembah blamamu kowe gatosipun kakang sowan mring Suraya tanpa tinibaran Adi aku ngrasa nalika kakang memanukin para putra-putra Jawata mimutaken sekitar mantra anggenipun pepepe wonten merkat kepanasan sanes minangka dados utusanipun Narendra Hilengkesi Prabu Kalawrajana. Yen antasane pituturi Bathara Sirapa. Adi. Dimane mulaken boten kenging malah saya.
ngantosaken Suralaya. Dados geger ngatos-ngatos. Para putra-putra Jawata menapa boten ngemukaken pun mangsulaken kangge ares kakang sampun adi. Sampun boten kirang-kirang rambut digaya nggihipun mungguraken pun Sri Tantra. Namun mangkat purun wangsul prawi sampun kasembatan daya pun Suraga dados panca bakat. Putra-putra Jawata sedaya samya kendang kapal tundak. Brahma nungasaken kaliyan pusakalipun geni wani kawan dene Sri Tantra tegesen saking dayaning geni. Geni sinebul malah bakal rata sakayangan Suralaya ji. Kados pundi menika Di Guru? Kakang menawi ngaten boten kenging dipun damel lenteng Sri Tantra. Inggih. Saking kaweningan luhur wonten titah ingkang saged ngunduraken pangapunipun Sri Tantra tanah sanes inggih namung wayah ulun pernadi. Pramila kakang tumuli kalbanan wangke si kakang Tinggala mangir jawantah ngacokodo timbalan pernadi supados nunduraken satu murka ingkang wonten ing Suralaya pondene minangka dados ganjaran pernadi minangka sarana mbingkas angkaraning jagat nenggih pusaka kadewatan ingkang ampun pun kegilo-gilo. Inggih, Adi Guru. Rawasa jauh timbangan pun Adi Guru. Pusaka menapa yang kedah kula aturaken dhateng Adi? Pusaka ingkang sebat Wijaya Danu genep sak langkahipun Wijaya Tapa. Ingkang dipun wangkani dening Kyai Kestubanaya minangka ganjaranipun Rabi. Kalau nganggen pun badhe ambingkas angkarane jagat pramila kakang keparengan enggal nampi pusaka kakang.
kiblat lor, kiblat kidul, kiblat kulon lan kiblat wetan. Kang ana mung kiblat pribadi putra saking Werta Pralaya. Kanenggih Raden Suryatmajaya Surya Putra. Apa darungane kono? Ing cepamu manekung ing panguwasaning jagat. Pemimpin sing Bantara Limuba. Pariyong genira anjing jroning Wanawasa. Katrap nyuwun ngersaning Gusti Sedatek Sawujuga. Ngipataken saking Babrahma Sanga. Tanpa kang ninawas uga kawas padaning kawicaksanan. Semua bening Bojo Birawana mangayat tresna lingga Bathara Murwa Atmati Yaraga. Sampun kawis ngasarek siksa swasa kasendhar kaliyan Hyang Pramana. Awet daya geter jroning sarirane sangat bagus. Ana daya kang ijil saking hangganira. Sumundul ing antariksa. Wekasan wek Prabowo dhateng diwangkane kok putra ingkang badhe paring ganjaran dhateng pangapan Raden Permati sidra niyuk saking Gegana kinten Raden Permati putuku ketuku. Bagus kok. Disawang wit ujuke ngarambut nganti teko delamaan sikil gambar bisa ana-ana getek sirine. Bejane sing duwe iki besok. Dasare iki beksa wasis samugarang kalir. Luwih-luwih wasis ing bab olah kidaning budaya. Dasar suarane wasis apalane ya cukup, suarane ya bening. Aduh. Putuku ger, putuku cah bagus. Inggih pukulun. Sareng paduka pukulun kula ngaturaken sumungkem pangabekti. Sandhap cenela paduka pukulun Hyang Raga. Iya ger ya. Wis nun tampa dadake bungah ya Sur. Pokoke tulun wae tampa ana ya ger cah bagus. Inggih pukulun katampi asta kalih kapatekaken wonten Purnaja mosok molah daging kayana mugi saged anyembuk bawel sananipun ingkang wayah pukulun wonten paridama menapa dene pukulun njugaraken anggen kula Tapa Brata Gentur Sudata Mahasengga sampun menapa paduka pukulun badhe paring pidana monggo jonggo monggo jojo ulun berkate kali Gusti ngetan berkate buntis mateng jenenge pace bocah
bocah wedok dolan bengi jenenge kendel dhewe. Oh bagus, ada kadek ati kaya kenapa? Tiap dina ulun iki wis ngilang-ngilang kaya sendare ngidar-ngidari jagat. Ngupati dina kita wong bagus. Panene sakan marang ing bilang jebul tekahe ngono kene ana teja mancap nyodo lanang belerengi marang netra ulun. Kudu tampil. Ngene yo, Nger. Prata ulun ora bakal paring pidana nanging malah paring bebungah marang jeneng kita ulun. Waduh ulun lajeng bebungah menapa ingkang kedah kula tampi. Pinaringan purba kasesa marang Hyang Giri kok. Supaya ngaturake wujuting pusaka ingkang ampuh pusaka kadewatan. Pusaka Kunto Wijaya Danu genep sak langkapun kang wirangkanan kaya Kastaba Mulya. Awit sangka gedhe Sudarmamu umraping Nusa Bangsa Negara lan agama. Tampanono ger pusaka iki kanggo jeneng kita lho. Gandeng sira wis nampa nugraha Sangka Jawata. Iki mamantu panyuning para dewa. Sakwise pusaka sira tampa minangka dadi sarana numpes angkara murka. Menungsa ingkang watak candala budine mesa. Ingkang rikalangan iki gawe geger gawe horeg ana Suralaya. Pepe ana kadhepanasan nggih Pepadi. Gage tindakno mara gage dharmamu buktekno kanthi pusaka iku mau nggih Pepadi. Kulun piye sira lak Pepadi to kulun nyuwun ageng pangaksami kula menika Dede Pepadi. Lah siapa? Kula menika Satya Peta Pralaya kula pun soyak maja. Wah, bilayane. Kayak gimana gitu piye? Kok iso nganti kleru? Ya ora kan arek kene wong dadi kopian mangan, kopian panganan. Di sini aku mikir weteng mesti ora bakal putus ing pamikire. Ora bisa putus. Nonton marang swasta sejatining sapa. Kula para iki saka mbiyen wis paring dawuh. Yen kepengin cedhak kalian pangerane seneng kok. Ngurang-ngurangi seneng poso, seneng tirakat, seneng prihatin. Syukur melek tengah wengi tahajud lan liya-liyane lha bocah saiki ora gedhe ngoten iki. Mulai gendut-gendut kebak penyakit. Saya putra. Ulun ingkang luput maringake ganjaran marang jeneng kita beluk. Kula kang iki ya, Nger. Kanthi lilane ngatimu pusaka tak suwun bali. Tak suwun bali. Pepancene ngono iku tutu pepancenmu, iki pepancene Pepadi. Lilak ya, Nger, lilakno. Waduh ulun. Mboten saged.
mboten saged pukulun pusaka sampun kula tampi lan maripun paduka pukulun menika dewa menika minangka dados panutanipun para titah dewa menika nenggahipun wonten kursi kadewan minangka wakilipun para bebrayat menawi ngendika menika sabda tubuh Brahmana Raja yen ngendika iya yen ngendika ora ya ora sampun ngantos paduka minangka wakil bebrayat ngendika abang dadi ijo dadi ireng yen ngaten menika tegesipun ngendikanipun blendra-blendri kados dene banyu mumpang godhong sente boten kenging dipun gemi kula ingkang luput mboten saged anggenipun paring ganjaran kala wau paduka mboten nyebut Permadi namung lari bagus satriya bagus lah menika ingkang lepat dede kula nanging ingkang lepat paduka kula sampun nuwun paring gendring lumah bukan karya kapi antum Surya Putra mantep Surya Putra Bola-bali kok dari keluarga sego ya kok ora iso kono. Angger sik sore wis tanduk ngono digampang liyuk. Permadi. Wonten pangandika yang ngadhawuh pukulun. Ah, sapa suarane wis benar. Siji Permadi lho Setiawan ya. Suarane. Bocah ganteng wis dadi ayu kaya ngono. Nek kalau ngomong rambutnya rada gondrong sithik wis lendite mburi. Kayak iki halus. Pertandake halus budene. Permadi. Kula nek kang luput nggih. Kulun. Saderengipun pebiangken pun paring dawuh sembah pangabekti kula ngerti kantur kula ya wis nuntampa nek pasidon wonten menapa kulun kawis tinggal paduka kulun suwa ing penggalih ngene ya ngene ya dina ulun mau minangka dadi utusane kabelatan paring ganjaran lawan jeneng kita kula Permadi ingkang wujud pusaka Kunto Wijaya Nanu genep sak langkape. Minangka dadi sarana sira jinaga dening para dewa mundurake pangamuking Ratu Angkaraka Gusti Candala patih sekiku ingkang pepe ana Pak Kepanasan. Jeneng ulun mupati jeneng kita kula mider kaya sendari nganglang bawana. Ana tengah ngono tejo mantuk nyodolana nganti blerengi marang netra ulun jebul iku tejane bocah sok pralaya sing jenenge Surya Putra. Pusaka ulun maringake mongko iku sejatine jatahmu duwekmu ganjaran. Menapa kalilan kula badhe ambujung pun Surya Mojo. Iya nggih Permadi. Tiga digawa ngati-ati aja nganti keri.
Sugeng niku bisa kesempatan. Nyuwun bali pusaka kadewakan nggih. Cah bagus. Sopo kowe? Terus mabar perkara ndedok. Mesti yen ora lali sangka panginalmu. Yen tau tate ketemu nalika pendadaran siswa Sukolimo. Iki panengah Pandhawa Paradi. Ora bocah apa pralaya. Dasar para nyata. Apa kowe? Muncul lakumu. Mabar perkara ndedok. Wong bagus jebul kok ndak munis kok bedhen. Ayo endi pusaka saka kadewakan Kuntawijaya danu genep sak langkape. Iku yo dine dudul duwe wepetha pralaya nanging iku ganjaran Kumpa Paradi. Mbok ora idep. Waton pusaka wis gak tampa. Ayo apa kowe? Entuk tak jaluk ora entuk tak jaluk tak rudha paripaksa. Tak wenake bar gumbrune wis sirahmu becak sirahmu.
maning rasamu. Kowe wis budidaya ing wasemono. Sira ora bisa nggawa usahane mung iki wujuding langka. Ya, Radi. Ya pasupul sampun ketok kegiatan dewa semanten. Inggih namung pikantuk rangka kulo. Ya ora dadi kaya apa nggih. Siji perci loro jodoh telu wahyu papat. Kodrat itu kabeh winangku dening Gusti ingkang nyipta bumi sak isine. Kridane ati ora bisa mbedak putane mesti kambudi dayane menungsa, ora bisa ngungkuli marang garise kang maha kuwasa. Ya iki nggih dalmanira kula. Cumane rasamu minangka dadi pangesahe muridmu. Mula kinarya tangga rasanira udine jeneng murid. Aja nganti pisan-pisan ana wong sing kok sengiti. Supaya ora ana wong sing keburu sengit marang jeneng sira. Sewale padha tresnanono marang sapa wae. Amarga lakon donya iki anane ya mung wales winales ya hukum karma wer. Iki kulo paken bae. Dene yen cira ora bisa mbuang rasa getih keburu sengit marang wong liya mau. Aja pisan-pisan kok kandhak-kandhake marang wong liya. Tak baleni. Yen kowe duweni rasa getih keburu sengit marang wong liya, aja pisan-pisan kok kandhak-kandhake marang wong liya. Yen getih keburu sengit kok kandhake marang wong liya, tegese kowe bakal nuduhake marang alane kebudenmu. Radi terus paken dawuh kulo. Wandene saranane kang minangka dadi obore lagu. Siji, wong pinter sing isih seneng njaluk panemune wong liya kuwi kena diarani wong butuh. Loro, wong kang rumangsa pinter nanging sutik njaluk rembuke wong liya kuwi diarani manungsa sing setengah butuh. Semono uga ingkang ketelu wong bodho. Wong bodho sing ora gelem njaluk pituture wong liya kuwi diarani wong sing durung wukuh. Mula dharmanira kasatriyan tindakno nut marang kadewasanmu, memayu hayuning jiwa, memayu hayuning kulawarga, memayu hayuning sasama lan bangsa negara lan agamane. Wis nggih cukupen rasa genamu senajan iki kayu orang tua ingkang kaya ngene dumadi sangka kayu ingkang ampuh ingkang sinebut kayu kestuba mulya nggih. Sampun terima kula sampun semendhe wonten kersane Gusti kang maha kuwasa kulo pancen ana resmi kawong ingkang dumados saking kayu kestuba mulya yen ngaten menika minangka dados sarana jupuk kaliyan panjenenganipun Kanjeng Hyang Saptawarga inggih Kanjeng Hyang Yasa. Kanjeng Hyang Yasa kuwi eyang paling dawa apa nggih? Inggih kanthi kayu kestuba mulya menika minangka dados sarana anggenipun badhe saged megah ari-aripun jabar ketutup ingkang sampun lair bungkap setunggal taun nanging parandene dumugi titi wanci menika dereng hotel puseripun inggih kanthi kayu kestuba mulya menika ingkang minangka dados sarana bubur. Berkati tak oleh sampai. Yang benar telah dadi pengarep-arep para Pandhawa. Ayo tak ganti
kali prenggel jani kan. Bening sesanti niskala nirkumaraning pramudita sirna kang durgama sinatu ingkang ingkang dene dinar buka ing kayu anggulung nar buka kuwi manganing carita sinungging pralambita dinupit palanganing budaya luhur mereka dia teko malu pisan yo masuk ditetepi dharma ing rek kautaman ingkang kawis tinggal tintrim alam
ambek saking Sungkawaning Putri Pringgondani ingkang mijil pawestihanipun Dewi Hidi Dewi Arimbi sawetawis bau kaliyan pun Bratasena patutan yoga setunggal mijil kakung Lungkap setunggal warsa pun jabang ketumpa ewa semanipun dereng tegap ari-arinipun siang pantaraning dalu tansah ampun sang Arimbi ora ben Bratasena tanku bawa ningalingken garwananipun grem enjek tomong nyuwun kersaning tugrap boyo kapan bisa luar sangka panandhang kawis sing atron-tron ana pandang inggih rawuh donya ing Ngaraka ing negari Ngamarta Prabu Dewa Miwah nalika nduwani murti kuwi Prabu Balarama kaya saged amiyak warna pedhut ingkang nglingkuti jroning kesatriyan Pringgondani Gupuk sang Bratasena Sidra umat Wring Ngaraka mangkono pangandika dereng kawijil ngersang Wis ndak pun dadekake bombong rasanipun Kakang Yogi tak lentu wae katuru marang Yayi ndak gegem dadi jimat kok kakekku bagio sakra kamu batu kan ya yang itu dorong wis ndak pompo ya itu dorong wis ndak pompo tak lentu marang Yogi Satu menerus pirang-pirang di rohur Tuhanku Ewa seluruh iki dino lagi Arnawuk ono kasatian Pringgondani Kaya wis ono coloko berkumrapi berkutoro Iya Nyai Bratasena pun Kakang yakin bisa nggambarake sepira kebingeting rasamu
ingkang nyatani sira wis antuk nugroho agung saka Gusti ingkang karya jagat lumantar garwamu Dewi Arimbi nyanyi putra nglumujudake ganjaran ingkang gedhe tumraping sapa wae ingkang nindakake balismo kula nugroho ingkang kemangkon wae ditumuli tampanan kanthi weda lila legane rasamu Dewane ingsun nyanyi Werkudara pancena wong murid iku mesti nitahake dening kodang kudu gelem nindakake marang garwane murid lirik sekabehe ingkang minangka dadi sarananing lelakon iku kudu diwiwiti saka dalan perkasa para mangsa ing besuke bisa mundhut kuwi dhamma kula sapa menungsa ingkang bisa mundhut kuwi pakati ingkang sajroning panandhang rasa iku ing tembe mburi bakal antuk nugroho gedhe kaya Siadi ingkang nyatane wis antuk momongan putra iku mujudake nugroho gedhe ingkang tanpa tinimbang apa wae ora bisa ngungkuli senajan diukur nganggo bondo donya ora bisa ngungkuli marang derajate putra ya Werkudara bener aturane Nyai Kresna jeneng si putra si anak ngono mujudake talining katresnan sajroning kulawarga lan maneh yen ditimbangke kelawan bondo donya anak ngono ora ana ukurane ukur pira wae isih aji anak tinimbang bondo donya mula bener kandhane wong akeh janji ketemu sedulur karo sedulur kanca karo ruang sing ditakokake dhisik mesti bab anak ora nakokake bab bondo donya derajat lan pangkat didhisikake mesti nakokake bab anak lan keturunane kepiye mula ya di ingkang kaya mangkono pun kakang melu seneng pratanipun kakang saha Praja Mandura Yekti mung bakal jagong marang Siadi melu-melu kersane Gusti Kang Maha Nasa muga-muga wae keluargane Yayi Werkudara enggal entuk banyu wening minangka dadi sarana waloyaning putramu wah iya ngaturake panuwun atur para-para ingkang rawuh saya adem marasaku nanging durung bisa nyembuh marangan karwaku Arimbi Yayi Arimbi wit esuk mau ngumpul wae ngusapi roh nggone nangisi anake nganti pendel mripate kini menopo dini kesangkul mandang katri mandang katus pangangkai setia menawi kula sampun bangun bali wisnu kalian Kang Mas Broto Seto kaparingan nugroho putra lampuk ngantos tunggal manungsa lumampah jabang ketutup dari pegat ari-ari dipun sadaya keslau sing manah kula sinuwun
Inggih namung paduka sinuwun ingkang paring munggah papan menika nyanyaring iki aja banget mumpun ya Di sapa menungsane yen cilik ati kuwi tegese ngiwakake marang gawe sing kodrak mongko kodrak mono ingkang dalbe Gusti ingkang Maha Nasa yen siap dimuwuh tegese nyelaki marang gawe sing kodrak padha wae sira ora ngakoni marang panguwasane Gusti eling arimbi eling ya Di kabeh mau masalahmu marang Hyang Manuk tetepno rasamu kandelno imanmu marang Gusti Kang Maha Nasa lumembak marang Hyang Agung muga-muga entuk banyu bening arimbi dewa sugata marang Kang Suwekwan ngendani arum jawata sukamu kelak dereng paripurna anggene paman pangandikan kedadak Tejo mantara liya dolanan turut saking antare bisa nggih Sang Hyang Kaneka Putra nganti Raden Melati ya jroning masyarakat kesatrian pregonali Ratanding jendul robo bahasa kue kapuro iya blok nger Werkudara wis ngono datake bombong tiasurut pangestu kudu mlampaya nger ndak gegem dadi jimat mangga bekti kula punjuk kula ya arimbi ya wis sak tampa arimbi ya jebul wanodya ingkang wasis ngabdi salira adat lukiya wong janji babaran ngono kuwi gelomblok gruwek-gruwek ora karo-karoan iki arimbi anake wis taun malah saya mencolong cahyane wasis ngabdi salira ya nggih arimbi ya iku minangka dadi sarana mikat para priya dadi wong wadon iki kudu pinter ngerti marang ngaten-atene wong lanang lho dimen wong lanang iki jenak ning omah kulo pangaboti kulo mboten pangaboti kulo ya putra dewa Kresna lan Dewa Sarojaka Pak kabeh wis ana kene wah iki napa pupun robo prakono pringgonani ngene ya Ger Pratawala niki yektine sisan minangka dadi utusaning dewa mergo Suralaya iki dina ora geger gara-gara mek sangka pangamuing patih Sekitu Tantra pengen ngomong bakal nyuwun mantasaning widodari si Suprapa ingkang kaping pindho iki mau si Parmadi
minangka dadi jagoning dewa. Senajan Permadi kan didumuk dening dewa. Aja nikake Permadi minangka dadi jago nyirnake Ratang Rangga. Lah iki mengko Pandhawa kudu tancuk kabeh munggah ana Suralaya. Wah. Gone nandang prihatin wae urung pojo-pojo entuk perangan Kanjeng Gedhe. Malah dewa wis dawuh supaya dadi jagoning dewa. Nirnake Patih Sekipu Tantra ana Pathwanasan. Mula Pandhawa bakal dudak yen putraku Jabang Petuko wis pegat ari-arine. Lah ngene lho, Ger. Burung rampung pangandika ulun aja kapedhot lho. Monggo mundak kelangan greget. Greget iki kena dibarake kelawan odo-odo geger saut kuwi ya kena. Diiringi sampak ya kena ning waton sampak mau kudu cocok lawan iringan utawa kakarepane ora kok sanggon-gon sampak. Ya wis ya. Wis jenenge singlar saka pakeliran. Wayang siji sampak ping 5 ki napa kuwi? Paringo dawuh. Ngene, Ger. Prataulun iki mau yektine uga bakal maring pekabaran menawa si Permadi nggone dadi jagoning dewa ginandhar pusaka. Kuntawijaya ndanu genep sak langkape ndelalah. Menune matedhake luput. Mergo sampeyan dayane teja ingkang nganter jroning wana mau jebul kuwi dudu Permadi kuwi satriya Petha Pralaya ya si Suryatmaja ya Surya Putra. Dadi tarkah si Permadi gane kabut pusaka manau pekasan curiga ginawa dening Suryatmaja dene rangkane direbut kena dening Permadi. Monggo rangka mau dumati saka Kayu Kestuba Mulya miturut aturing Permadi kesowan saka Saparga. Kayu Kestuba Mulya iku minangka dadi sarana pegating ari-arine putra Pungger. Tindak non rodo kakekku pegatan hari-hari Jabang Petuko. Lho ulun pribadi ingkang krampungake perkara. Jagat iki ana utusan ade ya Panijawa Hyang Suman dewaning kabagyan. Terus dong, Ger. Wonten dawuh maju Kresna. Nalendra Ndrawati mestine dawing Yangkane Putra cetane arsa megat ari-arine Jabang Petuko sinaringan napas lan upus jroning cita nyuwun pangane Hyang Agung Gusti Kang Maharasa ana kaelokane jagat Dupi Wrangka
Wrangka Kayu Kestuba Mulya megat ari-arine tugel Wrangka ilang manjing sarinane sang bagus. Wah, rodo kakek kuwi. Kaya wis sirna apa kang dadi? Sungkawamu awit ari-ari wis pegat sangka badane ora sangka kusrira sing cabang itu kok. Wah, ngaturake panuwun. Nanging yo kene pusaka malah ilang. Kene yo kene Purhana kok. Wrangka Kayu Kestuba Mulya manjing dadi sajiwa lawan si Jabang ketuka. Pertandakake iki besok dewasane si Jabang bayi dadi bocah ingkang utama piguna tumraping bangsa lan negara. Mula kae kaya wis rampung jejigan pepedhot ingkang klimu kepresaten pringgondane kaya wis kok biar padhang dening Hyang Marahita. Besok dadak ngenteni apa ayo pendhok tak kanthi munggah Kayu Angger.